Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos balik mana? Neng channel aku bos. Balik mana hari ini lo? Oh, kode wae aku stabil di 3000. 3000. Oh. Tiba no mantau dik. Tiba no mantau. Iya toh. 3000 kok. Iya iya ti kok so. Jus jambu ana ti? Oh iya iya. Ono. Kowe apa, Dik? Jambu aku apa ya? Mau apa? Hah? Spesial quality time bersama family, Bro. Rame. Mau padu mancing. Ti mobil-mobil iki wong rekreasi apa mancing, Ti? Mancing. Padahal liwat lho, srenek. Ya kan habis iki mau dhewe. Nabi tanggal 16 Saradan di. Eh buka ning ngono ora? Enggak. Nyapa ora? Ya. Jangan ngejob terus. Anwar Zaid iki ngejob ora we? Eh, Anwar Zaid. Ngejob ora? Iki sapa? Nek semupi lho. Mau. Ngejob ora? Iki mupi sok kapan? Sesok to, sesok e. Anak, iki to. Sesok iki, Jadi. Bos. Iya kok. Oh, iki. Berarti alat-alat yang ini mbok tuku dhewe apa gawan kok nanti? Iya sama aku dhewe, iya tuku dhewe. Oh berarti ownernya kowe? Iya lho. Wah wah keren coy. Apa brand Muti? Rahasia. Lho, di promo mau di TV? Iki. Apa nih itu? Brandmu lho. Jenenge make upmu lho. Oh, iya. Kayak Ivan Gunawan. Iki. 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 Tiara apa sih nak wedak-wedak ni apa? Tiara make up eh. Tenan tau ki. Orang rati ki mau kebetulan jadi tu jambu kilo ti kok. Oh no. Iya iya ti tak tuku es muka be kayak pernah tau di. Kalau sak aku jadi kayak nanti. Apa? Apa lagi nih? Apa sih di? Permen nanti? Apa permen? Rupanya apa? Rupanya biru. Kayak saya vanilla. Yo vanilla. Pak sabun. Gak dian mi. Bapak eh. Sing bikinan tak juga nong bikinanmu menyenangkan, ya fun pokoknya bos. Seraya lah tak sorting aku, is anu, peti. Ini gini kita rame banget bang mancing. Ada liwa wis entek, liwa lo wis tak entek nih. Tidak bengi video berarti. Masa Widi terus adik ngono kok TikTok. Komal iki anggere padak iso. Heeh. Tapi ra tau iki ra tunjukno. Dan rubo Rp17.000 ngono gak? Dite. Be Rp17.000. Oh, koine Rp17.000. Kok dolar iki? Lagi 15 kilo itu. Dolar cepet muda-muda ini anu ya ti. Gak jauh aku mari. Aku ora tahu video ti ya. Tenan. Amin. Tak amin di pen kepen. Tapi aku di pintu Pak Sepur. Pak Sepur karo anu angon singo. Widi kuwi nomor dana ning ngene bojoku ti, nomor dana tak otak-otakan ning ngene bojoku. Dadi aku ora iso apa-apa, wis ngerti apa ora? Tapi kan akeh to. Kira ora to. Sore iki kok mung gede-gede no to ti. Gak mungkin, nek singo lho. Singo cilik lho. Lah iya piro kek kon iki? Aku kok lagi singo cilik-cilik wis mbok cono mas, gak ngenteni gede aku. Apa sing wis kandelmu sapa? Wonge jenenge kulin desa, Bos. Tak awale tak tutrote. Apa
Wis anu ketok bingung nak golek kuwi. Wis dina gati ping 3 jenenge. Tenang. Aku minta. Aku minta. Ayah nyuwun paring satu. Paringane. Alah di pangan dhewe, ayah. Dimasukne mulut sendiri. Nyuwun no. Ayo bareng ya. Satunya ya. Makasih. Ini coklat cemong. Coklat. Kan, Mbak? Kalau Kak Bima enggak ada ya Kak Bima? Ontimu nih di onti. Ayo delok waduk yo. Masa? Oh iya. Wah melok jogo prae yo. Melu yo. Iki anu, karang taruna mbak. Karang taruna sih urip kene ya. Urip ta tak urip kene kok. Ya ping ngono ti, soalnya ngono aku iki wis nak urip pas 17-an pas dana cair ndewan iki. Iya, kene tawes dana tak uripne lho. Ya ping ngono to. Tak uripne yo. Iki berapa, Pak? Ya oleh to, ti, nak parkirin iki oleh to. Oleh to. Ya tapi dana kok murni kok desa nak iki. Waduk iki. Oh iya, langsung kok anu ya. Memancing ya. Nah, nak, pokoknya 17-an nih, aku mesti bedok rembiah-rembiah. Iya, berarti berulian dewe atau pura dewe? Gak oleh. Ini ora oleh. Ora oleh, dusun ora oleh, gak cipratan. Cipratan ya 100. Nah, aku anggar 17-an ya lah, bedok gembredak mau tuh kabeh nama-namanya. Lupa panen. Aduh. Dibuang. Ya, Steve Evan ya. Siap. Malah ketemu mati klik. Kemarin di mana? Mancing. Gak wale, Mat. Ada bane lingak linguk nih. Gak wale mancing piye? Padahal tanggal 16 sik bukaan neh. Neng kono. Heeh. Apa we? Dewi aku ora paling cacar karo usul. Sopo? Wis mbok aku paling usul. Nek iki kena golemparan ora ya? Gak ro nak wis soalnya jeru mat wis iki. Iya. Ngarepe wong obok-obok lho. Ada gue kerean. Gak nyana, gue kerean lo. Arah terak-terak melodong gitu kita. Ya. Biasanya ini kono kayak gini, sikit lasur gini, gitu gini. Bah, temen. Kecandal ini. Garungan. Ini ngobok dik nak mancing. Taruh tombok. Tombok yuk. Jebu. Blung rono rene. Masak melok tombok. Malah rusuh. Gak main aku lagi omah itu, teman. Iya. Gila omah yang ini ki, di sini kena ini ki, nemen gila omah. Omah ini nak nila ke yo, enak buat ikan yang ini wes toh, mancing. Aku nak kena sitok wes. Iya. Besok wes tinggal ni neh. Orang tinggal ni mat kita wes tinggal ni neh. Masa? Baru kena sitok ya. Iya. Oh sudah cukup lorong hilang. Nak kena sitok, mungkin kau dek judul neh, manggon neh. Oh no. Caranya ngono kui. Ojo langsung dikena no kabel kan biasanya sak judul. Iya. Jadi sesuk kena dititik ngene kene ngene kene iki jek enak iwak enak. Carane golek iwak. Rabi anyar neh piye? Hm? Iwak rabine anyar. Iya, tetep golek judine. Tapi poinmu apa golek sasaranmu apa? Nek iki koyo ta, Bro? Tawes. Urang. Iki urang, weh. Enggak aku pelet tau. Pelet. Mana gara-gara ilang. Ogol ini rane. Iya, sing ngono kae kok, sasaranku ngono kae. Bos dadi ngono ae, pokoke kontenku absenku mau. Mau mampir ngene Tiara ning waduk Topuro. Apa? Dolakno Raya Kiti ben seneng. Pokoke jangan lupa support selalu YouTuber Kenorjo, Bro. Ben padha ngumpul kabeh. Wis salam
kompak semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.